bojomu. Yo kepenak. Iki ngono perang. Hah? Perang. Wis sadar apa ora? Lha ape bopo dicecak. Kenapa? Tak ewangi totane patiku. Yo kok malah asik-asik. Wes kowe. Yo saya sabar. Mundur. Mundur kowe. Ja. Hai! Jos, manduk-manduk apik. Hai! Loh, kok malah guyu? Ompak. Yo, ompak. Sing ngidang-ngidang aku ning kono sop. Aku. Yo iku Pak. Bener. Iki tenan. Iya. Betul. Nek kanan. Yo. Sing ngidang-ngidang kowe kabeh. Yo. Yo wes. Hei. Ora usah wedi. Ora usah isini-sini kancane. Ono mati yo, Pak. Wanita ora kowe. Minggir. Ora wayo ketak. Iki ngono urusanmu. Ya. Siapa sih? Boh, udah lagi. Aku tinggal ini. Ya. Ayo. Jalukmu piye tak turuti. Ning kono wani, ning kene wani. Wani kowe. Gak. Duh. Lah mari ora? Mari. Ayo maju. Oke. Siap. Kene, Pak. Ojo sini-sini kancane. Lewat. Prajurit gentong ngene. Lah nek jawane kono kaya gentong. Oh, sawang suwe. Wetenge kotak-kotak. Mas, wetenge kotak-kotak. Lah kowe kok katok-katok iki piye? Katok-katok. Apa? Ayo, Mas. Ayo. Ora terima aku. Ayo. Siap. Saiki wani. Oke. Ayo. Sikile matane. Sikil ku beda iki. Ora kok. Sikakal. Musuh. Kenapa, Pak?
yo. Iki lho kowe. Apa? Aku duwe jago. Juna. Kowe ra ro iki piye? Aduh kau apa macet? Nah. Umuman prajurit ngene lho, Nak. Masa prajurit ngene nak kowe? Aja tutu, liang ben tanganmu ketok. Gua kemana kaya wedeng sawah? Takoni jae. Ini mah kamu takoni. Sudah. Oh. Prajurit ku omong, Mak. Prajurit ora omong. Hei, sing benteng kuwe. Iki wis ngomong sing asli. Isyarat. Tenang. Hei. Kowe iku ora usah kete. Gombal yo selah-selah kok kene. Kowe gombalem tak jaluk ya nganggo gombal apa? Ayo jajal. Bater. Sing bayar kowe sapa? Kok kowe? Sing bayar sapa? Sewan klambi kathok larang sing bayar. Sing bayar sapa? Tidak. Mani kowe? Sing bayar kowe sapa? Ngomong. Mbok silai kathok, sing bayari sapa? Sapa? Lah iya sapa? Lho. Takok kok malah bales takok. Kowe milih mbolo aku apa mbolo kono? Ayo di. Mbolo sapa? Oke. Oke. Ketok padon. Mbolo kono sobek wong elek-elek. Wah. Delok karo kene no. Elek kan digandungan. Ayo. Ganes audio rentalnya Indonesia. Ojo sih. Ayo, ini yang gue nak. Sik. Duduk manis. Apa lo? Ora trimo. Heh? Ora trimo. Juna, bolaku ati mloro kowe, heh? Sajane Juna wis bola aku nyuk-nyuk. Ati mloro kowe. Ya bener nangis. Terus ati terus. Terus. Iya.
kono isen-isen. Bisa salto teranan. Ora iso. Kon gajuli sodren ya. Sodren Bisa gajuli. salto. Kono iku gue itu loh. Gak salto. Kok kamu di sawer? Gak kena salto. Gak. Ora wedi karo Junan. Karo kowe. Aja ngono. Ora iso? Gak iso. Oke tak? Alah. Kasih tepuk tangan. Ayo. Ngono cebong muni ngarep. Gajuli Juna salto. Iku mang salto ta opo? Salto mas. Iku gak salto. Iku apa rusak panggung. Sek. Lagi tak kena misal dhewe Jun. Kowe kaget. Iya, aku dhewe yo kaget kok. Dedok. Wala, yo repot mas. Bene. Awak dhewe metu. Ya. Sego mlebu. Terus. Awak dhewe mlebu. Terus. Sego mentah. Tidak ada lah makanan entok ae kowe. Lanjut kanan tok kok. Aku njaluk ning kono dhewe. Salto. Ayo. Besok salto ora. Ora iso. Mbok salto nang. Wah, siap. Apa lapo? Salto. Iso. Jare bukan salto. Ya yo. Yang gadis berkerudung merah. Salto. Bocah kudunan kabeh lho. Yo sing di. Cek kabeh. Gas. Rai. Oke. Kepala pusing. Pusing. Yut. Enggak. Rubah. Ora. Rubah. Sing Ah. Rubah. apa sih? Ora. Ngelu batur. Ora dikasih wek iku lho. Ora ngelu ora. Ora kabeh iku copo. Alah. Mata saya berkinjeng-kinjeng. Berkunang-kunang. Diganti toh? Ganti. Biar kula ngono. Ayo. Mau di. Kene weteng. Mulus siram. Mat enek kowe, he? Sirahe mulus. Gak sih iku apa? Para bola. Wani kowe? Wani. Kowe wani? Wani do. Oi wani. Wani do. Wani. Thank
Kowe kancana iki dina bakal tak rebut kanthi kekuatan. Kena yang iso nanging yen ora bisa mati ora tanganku kowe. Kowe sing mati kowe. Cakal. Kowe Yen pancen ngono temtoke wae. Kowe omah sing bakal bebas. bajingan kowe. Ayo. Ciao. Bener apik. Maksudnya ketoprak ndi-ndi ku, Mas. Macane siji, ulone siji. Kowe siji, ulane macane ya siji. Ning ning nong nong ning gong. Ulone siji iki macane 5. Macane siji to genthuk. Ya ben. Iku lho. Apa? Macane 5. Di. Jek iki. Macane sapa sing melok rene? Kudune macane siji. Ulane. Siji. Umum iku, Mas. Iki ora umum. Oleh ndigoni ya bingung. Baleni Dong ta ora? alon-alon waton cek. Lah iya. Ana wong kok. Iku aja mirang-mirangno aku, Mas. Iki ketoprak larang-larang lho, Mas. Mosok ketoprak larang-larang mbok jogetan ngene? Heh? Karepmu piye? Iki ketoprak. Ora orgas. Kowe kudung ta ora? Kowe iku dadi wong kok ora dirumangsa blas. Aku dadi macan ning jero wis suwuk. No, sesek arep ambekane mengkas mingkus. Lah ngene iki metu sepak peloro,
Kaya iya Om. Bener kan? Kaya lanang-lanang Bener, dhewe. kan? Bener. Diumbar-umbar mencet kuda jejek dengan sama. Bener. Go. Go. Ini kilo ngono kilo. Go. Paten. Aku bunga to, Mas. Iya loh. Aku ki piye? Hei wong medhek. Piye? Ngerteni ono. Aku loncat ateges aku ora salah karo kowe. Banjur, Neng, aku golek papan kang luwih kanggo nemtokake kowe aku sing bakal kekelan bakal tak sembadan iki. Kene, ora jamak lu kau mati saka keplanet. Sing mbok karo sawangan, opo sing bakal dimati? Manuk gede. Hei, aku kok bisa membantu kamu? Tolong Pak. Cukup aku kaijanan bakal kasebadanan mati saka tanganmu. Wau sadar tak gunung sing tanpa guna. Ya iki adem ora iki. Ayo wis kabeh sing aku ora mangal lunga.
Luwih becik kowe sumingkira aja dadi watu sesanduanku kowe. Dadi watu sandunganmu. Pancor kepiye? Yen kowe dadi watu sesandunganku, bakal tak cucuk lutiramu kowe. Yakso. Yen tau kowe ndak condro, tetep nyadekmu gede, uga dhuwur. Ora beda lawan sumbarmu. Durung wae bisa nangkai bangkeku. Sumbar kowe sudonake. Ayo, maju kowe.
Wes, pocong itu goni, aku belum mancing. Benar. Jilo tes 1 2 3. Midas tenang ya. Liane gantol jadi jongkrak oke. Kayak Amsul. Suara nggak bisa didong. Iya. Coba. Oke. Walid, Nak Dewi, boleh? Boleh? Boleh, ya udah. Tak boleh. Ya udah. Urung. Dek! Suara los alon cetok arang-arang nggak usah digiat. Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nangannya malah kayak Mbah Sandi. Atas puji dan puja syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa diberi kesehatan, kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Tak doakan semoga adik Juna menjadi adik yang solehah, berbakti kepada orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa serta agamanya. Amin Allahumma. Dan terima kasih buat mitra kerja kami, ada Ganes Audio Rentalnya Indonesia Matur Sebanut, yang benar-benar diakui oleh Java Indonesia Motor Subhano. Modin, bukan MC. Model. Modin. Orang mbok omong. Alunan dan suara, solawatan dan doa. Oh iya lali le. Bukan ngimsi bro. Lali le. Pangapuntenipun nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ibu-ibu kletek saged solawatan Bu? Saged? Monggo sareng-sareng solawatan nggih Bu nggih? Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala Sallu ala Nabi Muhammad. Selawatannya apa le? Sekarang. Nggih. Monggo sareng-sareng Bu nggih. Sallu ala Nabi Muhammad.
percuma ayu ra gelem. Alhamdulillah nggih Bu nggih. Iwa bandeng cacahe papat. Percuma ganteng ra gelem salat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Atatama bismillahi sholatan daimatan minawabil mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Saya napa saya Bu? Leras? Wong kene kok le. Aduh. Mudin wong ajar pocong sira ya. Kowe kok jane kono nyandung ngrempet ae kowe ku. Iki lho mudin. Ora sedhet dadi wali ta. Lotok kulite lho. Kuawung. Dongane pocong lali. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. Wong tuwa lanang wadon wis padha mati. Duwe dulur siji wae. Lunga ora ana kabar. Kirim dhuwit nek kirimo. Ngene iki kepengin rabi getah wedok tak tali aja ora gelem. Jare aku iki Joko tuwa. Rumangsa bingung urip. Iki terus kira-kira nek aku rabi ana but. Apa kae? Kok ana suarane bocah wedok.
Kowe iki jane mirah apa? Sampeyan kaki aku tenan, Kang. Langkring tenan. Aduh, lah nek ngono aku ya wis malah ayu, Kang. Loh, kowe iki Aku adimu Mirah. kowe iki mirah tenan. Yo, Kang. Wah. Ra, Iya, Kang. aku kok gumun karo kowe. Gumun piye? Biyen iki aku nyawang sikilmu, Ya. bengkerok kabeh. Bareng saiki kok kulitmu resik kuning. Sampeyan ngerti kok, Kang. Aku biyen lunga saka desa. Aku golek pegawean to. Delalae bojo awakku, aku dadi ning kutha kono duweni pangkat sing dhuwur ora karuan, Kang. Dadi piyayi kowe. Dadi piyayi. Duwe pangkat dhuwur, Kang. Pangkatmu apa? Dadi abdi. Abdi. Ya. Abdi iki nek carane desa ora buruh kae kok. Iya. Alah. Ala-ala piye? Wong perkara dadi buruh wae kok mlepok kowe. Ya beda to, Kang. Nek buruh ning desa karo abdi ning kutha iki beda. Bedane iki Ora apa? ngger wong wedok, ora ngger wong iso dadi abdi ning kraton lho. Nek jeneng abdi iki mesti penggaweane nyapu resik-resik kae to ora. Iya ngono ya iya kane kan beda. Ning kutha karo ning desa. Nek ning kutha ki apa-apa sarwa alus, apa-apa sarwa enak. Sampeyan ora ngerti penguripan ning kutha balah jan. Iya, pangananmu mesti enak ya. Ya enak-enak to, Kang. Saiki coba sawang Kulitmu saiki resik. Iya. Pipimu watek kinclong kaya ager-ager. Ngono kuwi mbok kapake. Ning kutha ku apa-apa dhuwit kan. Angger dhuwit akeh, rupa elek dadi ayu, irunge pesek dadi bangir. Lho, lambene ora dombet dadi domble kan. Iku perkara dhuwit ning kutha. Kalungmu barang kek semono gedene. Ngono kuwi dak regane larang iki. Iki Mas Tuwa lho, Kang. Regane umbruk-umbruk duwike. Lah ngono kuwi dak aku sok oleh ditukokno kanamu brondol-dandol ngene kok. Aja kuwatir, Kang. Mula kuwi aku wis urip kepenak ning kutha kono, ning kutha Medang ya to. Lah, aku kelingan dulurku. Lho ndek dulur siji Kang Sagopo kok pirang-pirang sasi nganti setahun wae ya, Kang. Ora mung setahun, udakara iki wis ana 2 taun kowe ninggalke omah. Ya to, Kang. Malah aku kok nganti ra krasa. Lah mula kuwi aku kangen karo sampeyan iki mau aku mulih tak gawana dhuwit wakeh, Kang. Ngene ya dulur wedok tenan. Lah iya. Jere aku ceritani kok penggawean piye kowe kok jare ning kutha iki wis kepenak uripmu. Kang, bakale aku ki dadi wong sing bejo. Bejo ya ora aku, Kang. Lah kok bejo iki bejane piye? Iya, sepisan mawak prak kondo. Aku dadi abdi kraton ning kraton Medang. Raketan mung trimo abdi nyatane ya bejo awakku uripku manggon ning kutha. Apa-apa sarwa penak sing kaping pindho. Kaping pindho iki malah bejo neh, Kang. Kowe dadi abdi ning kutha iki abdine ratu ngono kok. Iya. Wah, layak kepenak tenan iki mesti uripmu. Iya. Lah sing angka kaping pindho iki piye? Sing angka kaping pindho. Aku urip ning Medang, urip ning kraton. Aku duwe katresnan lho. Duwe calon bojo. Iya, ndek calon bojo. Kowe kuwi Iya, Kang. lah nek pancen kowe iki duwe calon bojo kok ora mbok jak mulai. Jak mulai piye to? Sampeyan ki rung tak critani kok, Kakang. Sapa katresnanku sing arep kepek bojo aku? Sopo? Sampeyan kaget engko nek ngerti nek krungu jeblak lho, Kang. Kira-kira iki bagus apa ora? Calon bojomu kuwi Bagus ora karuan nek ora bagus aku ya emoh. kira-kira karo kanamu iki bagus endi kan? Bagus sampean. Nek ngono dak elek. Akeh kono kok Ayo iso. ngene. Gagahe gagah iki kan, Pak. Bagas sampean. Ning yo akeh kono padha wae. Nek ngono iki mesti bagus tenan calon Wong bojo. iki pempengan lho, Kang. Katresnanku kuwi ora trimo bocah abdi padha abdi prajurit ngono kuwi ora, Kang. Malah duweni pangkat dhuwur. Pangkate apa ora? Pangkate iki senopati. Wah. Dadi senopati calon bojomu kuwi. Senopati bayarane sesasine iku umbruk-umbruk, Kang. Tenan. Iya. Nek ngono bakale mulya kowe. Ya iya, malah ra mung cukup kuwi lho, Kang. Piye? Sing
diduwe katresnanku kuwi jenenge Wanengpati. Senopati pedang ngono. Jenenge Wanengpati. Malah durung suwe iki kan, kondo duweni penggah ya kepengin dadi ratu ning kraton Medang. Lho, niku lho Kang. Calon bojomu Iya. kepengin dadi ratu ning kraton Medang. Kepengin dadi ratu. Leng kabeh kuwi ra ya kaya wong Senopati kok kepengin dadi ratu. Urung mesti kasembadan. Lah iya jarene kandhane wong akeh-akeh aku nek ngrungokno ning kutha iku dadi ratu kudune turun ratu ra ya kan. Bener. Lah Senopati, lah iya Senopati Wanengpati iki ya ora turun ratu ora apa. Ning Kang jare ana carane kan. Carane piye? Carane sapa wae kang kepengin dadi ratu ning kraton Medang kudune duweni pusaka Brajaluwa Arcawisnu. Apa sekirane calon bojomu iki mau duweni pusaka iki mau? Lho, piye Kang? Malah tiwas kebeneran banget. Aku ning Medang kuwi pegawe aku iki njaga gendong pusaka, ngrawat pusaka Kang. Lah dilalae pusaka Brajaluwa Arcawisnu kuwi sing ngrawat aku. Lah, monggo penjaluke katresnanku. Ing mengkone dheweke dadi ratu kelakon dadi ratu duweni pusaka Brajaluwa Arcawisnu. Ana sambunge aku dikongkon nyolong pusaka kuwi besok nek dadi ratu aku dadi bojone ratu Kang. Gayane kok ora kok nyolong pusaka iki kowe. Lah piye? Lah nek ra nyolong kok ora dadi ratu Kang. Dadi iki wis kelakon pusaka Brajaluwa Arcawisnu kok nyolong. Yo iki apa wujude Kang? Iki wujude? Iki wujude. Jek ndelok jek ya. Jarine kandhane iki sapa wae ra mawas lho Kang. Ora mawas sapa wae sing duweni pusaka iki besok bakal dadi ratu lho. Marang sapa wae sing kecondhokan Brajaluwa Arcawisnu Ya. iso dadi ratu ana ing Medang. Ya. Saiki ngene ae. Piye Kang? Rapi-rapi. Piye? Pusaka iki ora usah kok wenehke katresnanmu. Tak peke aku ae. Lho. Engko ben aku iso dadi ratu ana ing Medang. Sampeyan ki ngilo ora. Lah wong sekolah ora kok sampeyan ki arep-arep dadi ratu. Halah sampeyan kok aneh-aneh wae. Jare syarate iki mau ora perkara sekolah. Marang sapa wae sing kecondhokan Kyai Brajaluwa Arcawisnu iso dadi ratu. Kandhane ancen ngono. Lah iya ngopo kok mikir sekolah barang? Aja. Wis to pusaka iki tak peke aku. Lele pusaka iki sampean pelah aku terus piye karo Senopati Wanengpati. Lah aku nek diamuk nek ora dadi katresnane piye Kang? Wong perkara bojo wae gampang. Engko nek aku kelakon dadi ratu, sedina golek bojo pegat, golek bojo nek pegat kelakon. Nek kanamu iso dadi ratu. Ngono Kang? Apa endi dadi bojone ratu karo dadi adine ratu Kang? Penak ndi Kang? Yo penak dadi adine ratu. Ngono Kang, nek bojo kena digoleki. Bener. Lah nek dulur selawase dulur ya Tetep dulur. Kok iya nek Lah nek kowe abot aku pusaka iki tak pek. Nek kowe abot wong liya ya kowe lunga melok wong liya. Lho aja ngono Kang. Lah kira-kira sampean iki kok nggih trek pikiran barang iki. Sampean iki wong desa lho Kang. Lah nek wong desa gene sing baku aku iso kecondhokan Kyai Brajaluwa Arcawisnu. Lah iki Kang sampean bareng ngomong ngono kok aku ndredeg. Lah kok ndredeg sebabe apa? Iya, lah mengko nek nganti Senopati Wanengpati rawuh mrene. Monggo janjine mau aku rampung nyolong, aku dikongkon bali dhisik ning omah. Lah engko nek nganti dhewene mara rene arep njupuk anane pusaka Brajaluwa. Piye? Ayo. Rah, Piye? aja kuwatir. Aku duweni cara. Kalamun mengko calon bojomu teka ning kene. Engko dicaosi unjukan. Aku isih duwe sisa obat celeng. Dicaleng, dikene obat celeng Kang. Engko nek teka kene wenehi unjukan campuri racun obat celeng mesti mobian. Lah kok nak mati piye Kang? Mati yo ben sing baku aku iso dadi ratu. Ngono Kang. Aduh, lha iki kok kira-kira Tak singene sik ae. kok singgahno dhisik. Ben ora kedenganan. Ya wis aku anut sampean Kang. Dah iki malah aku bingung kabeh. Iki mau aku mulai bareng kondo dulurku mang piye kok kondo barang. Wis ora
usah kuwatir perkara ngono kuwi. Ora usah bingung. Kok apa suarane, Kang? Kula nyuwun. Kok suarane? Aja kuwatir usah payung benane. Monggo. Monggo, Kakang. Monggo den monggo. Enten apa, Kakang? Nalika ana ing kauripan saben kowe tak takoni jare kowe kuwi bocah loro tegese wis ora duwe wong tuwa ning bareng aku teko nyang desamu lho jebul kok ijen di bapak lah yo ngene kok ngenyek wong iki Piye, Kang? kula niki mboten bapake Den lho kula niki kakange sedulure Mira. Sampeyan iki nggih ora wong tuane Mira. Mboten. Dudu bapake. Sanes. Bener. Nggih niki dulure kula, Kakang. Mangsaku bapakmu. Ulur bapak. Wong ancen kula niki Joko tuwa. Mboten payu rabi. Mangkel. Nggih. Joko Waning Pati. Kula sagopa, Den. Kakang sagopa bakale dadi wong sing bejo. Ora ketang urip ing desa. Krana sampeyan kuwi sedulure Mira. Mira kuwi calon bojoku. Matur nuwun. Lan besok bakal kelakon gegayuanku. Waning Pati dadi ratu ing medhang kauripan. Mira dadi bojone ratu. Kakang Sagopa dadi sedulure ratu. Benjang menawi sampun kelambahan. Panjenengan dados garwane adhi kula. Kula nyuwun tulung nggih, Den. Lho, kula mung nyuwun dados prajurit mawon. Amung trima prajurit. Wis to. Apa wae kepingine Kakang Sagopa waton. Besok Waning Pati kang kuasa ana ing kraton Medang mesti bakal bisa keturutan lak kaya ngono. Nggih, Kakang. Mira. Piye, Kakang? Kowe iki kok ora tanggap babar pisan iki ana tamu agung dicepaki unjukan. Banyu klopo kae sing tak jikoke kok nguritan kae diaturke. Ngono, Kang. Ben Mas Waning Pati. Yo, Kang. Dipun rantos nggih, Kakang nggih. Ora usah trimo. Namung toya kok, Den. Menawa pancen ora ana ora usah dianak-anakake. Mboten. Aja dianggep wong liya. Ning bakal dadi keluarga kok. Nek perkawis banyu degan iki kathah teng wingking. Monggo. Yo ditaoske. Menika ujulane, Kakang. Monggo. Niki didol degan klapa ijo. Rasane seger nggih. Seger nggih Den monggo dipun unjuk. Liyane iki apa gak ana? Enten apa, Den? Kok mung cukup banyu putih kaya ngene. Mboten, niku degan klapa ijo, Kakang. Iki. Nggih. Oh. Degan klapa ijo maupun dipecah Kakang Nggih, Sagopa. Mira. Rasane bias niku wae. Mira, Nggih. kaya ngene iki aku yo ora kepenak. Pripun? Wong ning kene sing ana aku karo Kakang Sagopa. Kok mung cukup siji segelas. Sing ngombe mung cukup aku. Aku yo ora kepenak. Mboten ngoten. Lah wong Kakang Sagopa niku bendina nggenane nggih duduh. Tur ngeten kok, Den. Kula niki nek kaken nginum
banyu klapa niki awake kula lemes. Monggo jenengan mawon. Iki mung kanggo aku. Nggih. Tandha pakurmatan. Nggih, Kakak. Matur nuwun. Monggo enggal dipun nunjuk Den. Seger niku banyu klapa degan ijo. Apa segelas diombe wong loro Ah, boten. Mligi kagem panjenengan kemawon. Den ketok nyedulur. Ah, boten. Sampeyan ora? Boten patut. Monggo. Aku ngombe dhewe sampeyan jangan. Boten napa-napa, Den. Monggo Kakak. Monggo dipun telasaken. Dipun telasaken, Den. Pedhot. Monggo dipun telasaken. Monggo Kakak. Dipun telasaken Kakak. Iya. Pripun, Den? Eco seger. Karek sithik. Pedhot. Kakak. Kakak Manupati. Kakak. Pedhot ususe ngombe racun celeng. Kakak. Mongko lah. Manupati. Kakak metu gede ya, Kak. Ora usah kuwatir. Sedelok kas maneh. Kakak Manupati. Sanggup lagi. Wis bongko yo lah. Ben matilah. Wis to kowe ora usah kuwatir, ora usah metu. Nek ususe pedhot tetep mati. Ayo, dan mati. Ayo, dan mati. Racun sabubo. Racun. Kowe arep ngalepas di depan. Paling pati. Yen to pancen kowe calon ratu sing jaduk dugeng samaradeng. Aja meden-medeni aku pancen taat jawab. Waan pusakamu kowe tanding karo aku. Mutiar. Sakupo. Lamun lumrahe titah. Ngombe racun tetep pedhot jantunge. Glosot mati dadi kadang. Nanging dudu kalamun Manipati. Ayo grojoken racun Manipati. Kok omong ae rendang mati-mati. Sagobo. Manipati. Aku takor ini ora butuh apa-apa. Ya. Kiai Brojolwo Artawis. Sagobo. Kiai Brojolwo Artawis itu. Kiai Brojolwo Artawis. Terima sewaning pati. Nuwun pangapunten. Kiai Brojolwo wedal sakmenika mboten kula simpen teng omah. Ning kula singetaken wonten sakwingkinge griya, wonten saklebetipun guwa, Den. Nana mung ngapus. Kula boten goroh, kula boten ngapusi. Ampun kaya mangkono. Ayo. Aku
kepengin ngerti yang di guwa sing kanggo nyimpen Kiai Brajalawa Artawis. Yen panjenengan kepengin mangertosi guwa kagem nyingetaken Kiai Brajalawa Artawis monggo badhe kula dherekaken. Ratu, aku bakal ngetungi sampuri. Ayo Mirah. Ning ndi Kang? Kok ning ndi yo ning guwa kok ning ndi? Iya Kang, iya Kang. Nggih, Kang. Sakupo meh jajal karwane pati tak anggap aku saking manungsa. Lamun kowe wani sembrono karwane pati didole nyawamu sakupo. Aku ngersake Kiai Brajalawa Artawis. Mara kakek sampean mlebu guwa cupuken Kiai Brajalawa Artawis. Nuwun pangapunten, Den. Menawi kula kedah mlebet saklebetipun guwa mundhut wontenipun Kiai Brajalawa Artawis, kula mboten wani. Jalaran teng guwa niku kathah kewane. Enten ketonggeng, enten kalajengking, ula ijo. Kula niki ajrih, Den. Dadi akeh kewan kang mawa wisa. Kowe wedi menawa kena racuning wisa. Nggih, leres. Kakang Sagup Dawuh. nek pancen sajuning guwa kae akeh kewan kang mawa wisa. Yo kene sampean wani mlebu nyimpen Kiai Brajalawa ana ing sajuning guwa. Nuwun pangapunten, anggenipun kula nyimpen niki mboten mlebet. Kula uncalke saking Jawi. Oh, Nggih, yo. Ora wani tenan. mboten wani, Den. Apa kowe Mirah? Napa, Den? Kowe mlebu guwa jumun Kiai Brajalawa Artawis. Lelelele, kula mboten wani kok kula niki wong wedok kok, Den. Yen Kakang Sagup ora wani. Mirah uga ora wani. Terus diri sapa? Kedahipun panjenengan piyambak kok, Den. Oh, Nggih. yo. Lamun to Sagup lan Mirah ora wani. Waning pati dhewe kang bakal mlebu guwa krana tawar ing wisa apa wae. Kowe saka waning pati. Nanti oleh kapan kini aja sampeyan lan kowe Mirah lunga saka papan kene sadurunge waning pati mlebu guwa saengga metu lan gawa Kiai Brajalawa Ampun Artawis. kados nggih, badhe kula tenggo, Den. Ira, Nggih, Kakang. kenono tak lebonane kowe. Piye iki, Kakang? Waning pati wis mlebu ana sajroning guwa. Ya. Ayo padha golek watu sing gedhe, guwa kae ditablek watu, mudyan sajroning guwa. Ayo, wablek watu. Ya. Monggo ya. Mudyan, Wis mudyan.
aduh. Aku bu, Waning Pati. Saya peteng. Pancen tak sengaja. Tak sengaja Waning Pati pancen penajam nyawamu. Yen pancen kowe wong sing jogjen sama Raden. Kowe wong sing duweni kaluwihan. Ayo, waktu sing tableke sak jroning guwa. Bukaan dhewe waton kowe bisa. Sapopo? Monggo kowe. Aku ra iso bekal buka lawang iku sapopo. Model tambah neh, waktu ra tambah neh. Lawang iku modal. Wis mati. Woi. Ayo. Tablet batu. Kok buka apa ora sapopo? Bukaan waton kowe bisa Waning Pati. Aji Ciong Wara. Iya. Poklek kabeh gigine poklek kabeh. Keburekan watu karek matine aja pati. Ora usah wedi. Mencong kabeh wis. Tak bereki watu. Sawu. Nek kowe munggah. Kowe cepat diombenan kang muratun. Tetok berat kalapati. Tok ambali aku mlebu guwa. Sare Kiai Blojolu Artawito simpen ning nyatane ora ono jebul. Apake aku apa tutup. Waning Pati. Apa sing arep? Jebul kowe calon ratu sing bodho. Calon ratu sing cubluk. Jebul sing gampang diapusi kelawan bocah desa. Mongko tenane nganti aku ngablek watu kowe sakjroning guwa. Pancen kabeh tak ajab lan patimu Waning Pati. Saku. Kowe ngalop patine Joko Waning Pati. Kowe meleh gaduh Kiai Blojolu Artawisnu. Rata sela ngipi kowe sagopo. Petunge Waning Pati lan sagopo ning panci. Sopo sing ijeh kuwi urip nyawang padanging jasad. Ya kuwi sing paling regem Kiai Blojolu Artawisnu. Sedhela kas matek. Pancen kuwi lanang. Ayo tabrakan Waning Pati. Nek berjajal karo Joko Waning Pati wis aku. Ojo cara licik. Kowe ngradun nambyek watu nanging tanggep Jojo kancar wong. Kakean apa? Wani tenang ta ora lekan. Wani. Kok mati kabeh. Bro. Malaikat wis ning dhuwur-dhuwuran. Sedelok mlaku siaput malaikat. Orang mati-mati. Mergo kianat karo Waning Pati. Iki medal sampe karo. Lha
Kiai Brojolwo atas. Kiai Brojolwo atas. Kiai Brojolwo atas itu Mira. Mira. Nggih, Kakang. Mari. Nggih, Kakang. Kamu sudah kapan? Nggih, Kakang. Kalis Mira. Iki pusakane Praja urip Kakang. Kabeh niku karepe Kakang Sagu kula mboten ngerti Kakang Wanengpati. Aduh. Mpun Kakang, wis mati kok sampeyan sih. Aduh. Aduh. Oh, aduh. Pateni kok. Kakang. Iki pusakane Kyai Brojolwo Artawisnu Kakang. Organe Kakang Sagupo. Nggih. Apa kowe kepengin kaya kakangmu? Mboten kula njaluk urip Kakang. Pengen dadi bojomu ora? Nggih. Aku dadi ratu kowe pengen dadi bojone ratu apa ora? Nggih Kakang. Loro kaksi kowe rene. Kowe rene Brojolwo Artawisnu. Kowe rene. Kakang Manengpati. Sampai kenapa Kakang? Kakang Manengpati. Paluh. Kenapa Kakang? Brojolwo Artawisnu. Pun sampeyan tampa Kakang. Brojolwo Artawisnu iki. Pun sampeyan tampani pusakane. Nampani sok. Sampeyan Kakang. Nggih. Sampeyan sing tampani pusaka Brojolwo Artawisnu. Aku ora nampani Kiai Brojolwo Artawisnu. Mira! Mira! Mangsaku kowe bocah wadon iki terus. Kowe bocah sing lugu. Mergo kowe bocah saka desa. Kelola. Saestu Kakang pusaka pun tak wenehi sampeyan. Nanging nyatane ana menungso samburimu kang ngelimpe Komrayu Kiai Brojolwo Artawisnu sapa kan? Kamu? Mboten ngerti Kakang. Komonanmu? Mboten. Kae sapa sing gawa jawab? Mboten ngerti. Sing gawa Brojolwo Artawisnu sapa? Mboten ngerti Kakang. Sapa?